malah kaya ngene arep maju nanging modal ra duwe Mbak ngopo le ndang Mbak ndang nyandi ndang golek dayan kono iya Argo Sekayu video syuting hati-hatimu le pakmu ya wis renek. Gur mboke dhewe. Ya ora apa-apa. Jenenge wong nyambut gawe ya. Iya, sing tenanan ya le ya. Luwe becik. Ngopo-ngopo anane. Biar anakku. Piye, Mbak? Ojo digawe gelap. Susah seneng karimu dadine. Iya, Mbak. Ayam tentrem lo sinawi kabeh mau mergone ning pikirane. Pak Darbo. Pancen bener jare omonge wong donya. Sing kepiye? Wong ora duwe uripe rekoso. Anurane mrono mrene. Apa maneh papan sandang lan pangane. Yo Hati karep bondo coba lelakone. Iya, Mbak.
Lah wong anak siji lanang gagah perkosa. Kaya njaluk Ya rabi. mulyake wong tuwa to Le. Ya iya, wis ora apa-apa ya. Aduh Simbo kok malah kaya ngene. Arep maju nanging modal ra duwe. Karep muli susah pengangguran kere. Aja to Le. Lah Teh urip piye rekoso kahanan? kok, ya. Ya. Luwe becik urip apa anak